panggraitaning guru anggitanipun walion kahanan kang sarwa edipeni njalari jenjeme ati kemah ripah oh jinawi kumaring ibu pertiwi kabeh mung nugrahani Gusti nanging kahanan madya putu datang kena kiniro mubah musiin pakartining jalmo manungso karena lingsir soko paugeran nuhake pakeblekang aran corona gawe tinden lan kekesing suasono pancen gegirisi urip ing wanci pandemi papan pamujan masjid gereja pura lan uga wihara kabeh sepi nyenyetan ono sabu bangku-bangku sekolah glundang datang ono kang dan tupito tan bisa ngadani pawiyata popo ibu guru podo ngrahito tan bisa mulang wuruk para siswa popo ibu guru podo nandang sungkowo tan bisa medharake tata krama mik putra siswani duh Gusti mugi sagung panandang sumiyak saking bumi nuswantara satemah sunaring pepadang jati tansah mbabar rahayu. Cekap matur nuwun.